Sugeng para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senin Legi 11 November 2020. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer sing sabar, Para adiyuswa, ing tata gesang nindakaken sabar utawi sareh punika penting. Awit kadangkala wonten kawontenan ingkang boten jumbuh kalian pepinginanipun kita. Milanipun tiyang kedah purun sabar. Sabar punika boten gampil, mbetahaken manah ingkang wiyar lan saged mranata emosi ingkang wonten. Raosipun ketingal mokal nalika tiyang ingkang leres dipun tatoni nanging kedah tetep sabar. Mekaten ugi Daud dhateng Saul ingkang sengit dhateng piyambakipun lan ngangkah pejahipun. Minangka tiyang ingkang setya ing Gusti, Daud nindakaken tata gesang titi awit saking tatuning manah. Milanipun Daud boten purun nindakaken piwales dhateng Saul. Daud namung sumindhi ing pitulanganipun Gusti, piyambakipun pitados Gusti ningali menapa ingkang leres. Jabur 17 ayat 2 ngendika, mugi kawula angsala keadilan saking paduka, paningal paduka mugi nguningani menapa ingkang leres. Gusti ingkang Maha Pirsa dados panglipuran kangge tiyang sabar ingkang katindes lan nindakaken piwales dhateng tiyang ingkang awon. Saben tumindak ingkang boten adil badhe aben ajeng kalayan Gusti. Para adiyuswa, setya ing Gusti boten ateges luar saking panindes lan tuna adil. Nalika gesang kita kaliputan raos sengit dipun kaosi dening nepsu, kita kedah sumindhe ing Gusti masrahaken tuna adil sarta piwales namung dhateng Gusti kemawon. Milanipun kita kedah tinarbuka ing Gusti, amridipun gulawentah dening Gusti. Awit Gusti punika piyandel kita, pangayomaning gesang kita, milanipun tansah sabar. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut amri ing satata gesang kawula tansah sareh utawi sabar. Kawula pitados paduka ingkang badhe ngulawentah kawula, paduka ingkang badhe ngrimati kawula, malah kepara paduka ingkang badhe berkahi kawula, matemah gesang kawula tetep saged sabar dhateng kawontenan. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GITJ Trangkil. Kawula pasrahaken Bapak Ibu Karyo, kawula pasrahaken Bapak Ibu Toyo, kawula pasrahaken ugi Ibu Ngatini ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit lan kawula pitados menawi paduka ugi badhe paring kekiyatan panglipur malah kepara paduka ugi badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken ugi Bapak Andika putra mantunipun Bapak Kristusianto wonten ing wilayah 6 GKJ Magelang. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah Bapak Andika menika enggal nampiya wetahing kesarasan peparing paduka. Kalau pasrahaken Bapak Budiono wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngiyataken lan paduka ugi ingkang maringi bagas kesarasan. Kalau pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang dasak mangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku ingkang ugi nembe nandhang sakit. Mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari,
Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi, kawula ugi masrahaken sawetawis sedherek kawula wonten ing GKJ Antp, Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyudi Adi, Mbah Jah lan ugi Mbah Tuminem. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing Pugeran, mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi lan Bapak Harto. Kawula pasrahaken Bapak Wiryo Sumarto ing GKJ Tlepok, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gondang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, lan ugi Ibu Wahyono wonten ing GKJ Plengkung. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ing ngawedasak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.